satriya ing lisan pura Setyanono Bendungan wewengkon Malang Kinclong-kinclong banyu ning uga kenangan Saben liwat tumuju ing Brang Wetan Loto metes atiku tatapan Lenggah jejer son alos rek maning koran lawas kinangka dadi kasore kelaras tembang asmara sumilire angin ngugah rasa mbok yo eling karang kates ning saiki kowe orang rewes karang kates ning tresno aku kowe nate sumpah prasya ilang muspro saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates tinggal tresno kang sejati Bendungan wewengkon Malang Kinclong-kinclong banyu ning gugah kenangan Saben liwat tumuju ing Brang Wetan Loto metes atiku tratapan Lenggah jejer son alos rek maneh koran lawas pinangka dadi kasore catur netra laras tembang asmara sumilire angin ngugah rasa mbok yo eling karang kates saiki kowe orang rewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasya ilang muspro saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates tinggal tresno kang sejati matur suwun Pripun Mbak Nati pisan oh sampun nggih matur nuwun salajengipun katur saking Surjo Kang Sadin sepote kedanan saking donanipun Mbah Gaclek saking Kresek sapa sing ora kedanan mripate
Blalak ngawe awe kekegeh rasatiku yen nyawang ya loro wis dudol kono prawan kembang desa apa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan aku kitanan rina wangi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayalita tak rewange pate gene pamriye karaben luluh atine ayo Sadin karo kurang bakal rabi ya mung siramu kenya tak tresnani jos iki si Eski kok kesel ae kok joget kok sekar pisang-pisang sesaji ning karya katot lamun wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebaca tresna mung sliramu wis katon ana mata yen wangi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kaya ngene rasane mung tansah kangen pengin weruh dheweke bisa aku nyanding tiramu lah error tenan to nyuwang bagus kang dadi pabujanku tulungono rasa kangen atiku nganggo esem manis yang tak tunggu kangen iki bisa mari mung sliramu wis gelem nambani kang tak suwun rina wengi dadi tamba kangene ati iki yo
wis dadi anteping ati nanti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebacut tresno mung sliramu wis katon ana mata yen wengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu doang bagus kang dadi pepujanku tulungan rasa kangen atiku nganggo esem manis kata tuku kangen iki somari kang tak suwun rina wangi tombro kangen ati iki jos sampun masih nggih sampun masih ayo Pak Kang Pak sihe saking kagok burung blas nggih apa to grojokan ya kalian suka main di ta iki iki apa anake gales ngono titisane tok to iki gerajakan PPS CS kowe wani ora we yo iki sempat lah ya sempat CS kuwi engko ya gerajakan Banyuwangi yo sik salah gue Gerajakan Banyuwangi jadi bar ki leren kental mangan yo.
salah dingone sik mak leren mangan nggih. Mangan. marang kulawarga garwa lan putra liwat kinjange alisku rasane ngatiku nadyan wis liwat saking kresek bolos dayanipun rawuhipun Pak sak kaca matur nuwun rawuhipun mangga kowe bocah kuno cakuno oke Pak Yetno jiwa ragaku gak kurang kehormatan mangklong rubuh ngarepin jo basa wis wareke bianter tak kene ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukane oh ya apa wae najan sesideman mesti kawujudkan monggo Mas Lestiako Mas Yoko keman perlu mulai nyuwun gending anu Pak Mareno apa Mugri Ayu karo tolak sengkala ayo esuk urung tak rungokne go ngeneng wis bolak-balik berarti gak ngrungokne pas kowe ngalih nggih monggo dipeksane yo nggih beksani Mugi Rahayu Mbak Ira monggo tolak sengkala ya Mbak Ira Wek, Pak Kri wek. Ayo joget.
matri pawarga sami bujang mepir jajanan pasar gelang kemalam jeneng mencerang tinelak sangkala kari mulya apa matri prawarga sami bujang mepir jajanan pasar kolong kumolong senang mencorong tinolak sengkala kari mulya Amma matri prawarga sami bujang mopir jajanan pasar gelang kemalam jeneng mencerang tinolak sengkala kari mulya Gedeng jati bolong tengah nuruti ati ora sapa omah babiye manem ya lagones gones gones wicarane apa sediani kelakon ngono babiye manem ya lagones gones gones wicarane kelarak disampirke omahe cerak kok ra ngampirke sing rukun ya ya manem ya lagones gones gones wicarane jos katur panjenenganipun sederek Sunyata saking Butuh. Monggo sederek Sunyata mengke tasih wonten ke Pak Koimin lajeng Ketua Karang Taruna mengke sederek booking sedayanipun ngaten. Sederek Sunyata saking Butuh. Nyapa dong. Pani, Pak Sularni, kok ora kesel ya dorongane lungguh ning kono ya? Lah ya kok ora kesel ya? Mbok karo joget ngono ra menak nggih. Menika sederek Sunyata saking Butuh. Niki kang badhe kagungan kersa bincang tanggal 7 wulan November. 7 wulan 11. Niki insyaallah gelar uyon-uyon siang malam ngaten nggih. Wengis lah di jogetin neh. Lah yo joget neh ketawang kok ya nek to. Heeh. Lah nggih Pak Koimin menapa niki mengke nggih. Badhe niki mengke Pak Koimin nggih. Monggo ketawangke wengis yo, wengis nggih. Rahing nata garwa risang janan caya
sabrono aku patenono wae timbang aku pisah karo kowe nangismu ana pangkonku kok tutup wengise hatimu tatune hatiku iki mung sliramu kang bisa nambani balung klopo paribasan tresnamu jebul etok-etokan tulungono aku iki aja nganti aku kok oncati walasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wangis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku balekno talining tresno aja nganti udar ilang pusna Aku patenono wae timbang aku pisah karo kowe tangismu ana pangkonku kok ketutup wengise atimu tatune hatiku iki Wah, oh. Ya. bisa Oh, ya. nambani Nah. balung klopo paribasan tresnamu jebul Oh, ya. Oh, ya. Tulungono aku iki aja nganti aku mbok oncati welasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wangis temen hatimu tanpa Ya. dosa tega ninggal aku balekno talining tresna Ya. Oh, ya. aja nganti budar ilang muspra Jos tenang. Salajengipun katur panjenenganipun Pak Koimin. Katur panjenenganipun Pak Koimin. Bapak Koimin katuran mriki dientosi penontone sami amirsani Pak Koimin katuran nyanyi Pak Koimin rondo gantungan saya kok isih pengen rondo toh
Nyapa kok ora nyanyi? Genduk cahayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sembadra lilanana aku ngemis tresna duh wong ayu klapa muda leganana Demi kula mas mustika laras sampun aku ditinggal wong lanang kula niki seranda gantungan pada pisahan nanging kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau dikeloni nadyan kowe nduk randha gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan witing tresna mas saka kulino saya suwi saya aku tresno aku aja mbok tinggali Pak kaya main joget Mbak aku terima sega jagung kadang tela genduk cahayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sembadra lilanana aku ngemis tresna duh wong ayu klapa muda leganana Tapi kula mas mustika raras sampun aku ditinggal wong lanang kula niki serada gantungan pon pisahan tapi dereng pegatan kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau dikeloni nadyan kowe nduk randha gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan witing tresna mas saka kulino saya suwe aku saya tresna aku aja kau tinggali lupa ya. Ya. Saka jagung kadang tela Jos tenan. Napa Pak Koimin? Karang kates bendungan wewengkon Malang. Sae. Kinclong-kinclong buka kenangan saben liwat kemudi
lan lodo menes ati ya tapan lungguh jejer son alus-alus rek mate ora mas pino dadi kasure catur nekro nglaras abang asmara sumilire angin kukah rasa mbok yo eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresna aku kowe nate sumpah prastya lang musna saiki ana sing ngendi tanpa pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates tinggal tresno kang sejati jos ali-ali watu terus engko rondo sudah para es mengke aku ora roh mbok plung neneh ya oleh ali-ali watu rondo gantungan ya ali-ali watu tumempel jenir wengi ayo ya Nadyan ambane wis putih nanging kena kanggo hati ali-ali watu temempel jen tepanisku Nadyan ambane wis putih ning watune tetep turun ali-ali gawa cerita nalikane ing wis makenongo handem rasa ning tikar asmara pamit marang aku ketinggali ali-ali watu gendok cahayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sembadra lelanana aku ngemis tresna duh wong ayu klapa muda leganana nami kula mas musti koraran sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki serondo gantungan pun pisahan saking durung kurang ajar ndok bojomu kowe duwe bojo ora tau dikeloni nadyan kowe ndok rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan witek tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno
kopi jahe. lunga, aku terima sego jagung gedang telang. Wancene wis surup surya. Sisih wetan Hei. padang Ya. sumae Rembulan katon dadari nuruti karepe ati wong-wong ing karang pradesan padha sanja ana warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blanja Ngangkir nanging bisa padhangake pikir yen ora ngombe sak sore awake katon entere menak esuk awan nang omah wis ora krasan Keluyuran goleki sing tak sayang. Meteran kanggo yuk ya la la ya esok awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. ya Layang tak sawang mecelane ngepang. Kegancangan tarindi saka katuhan. sarwe ngoceh Sarbi ngoceh dheweke ngale keclokan. hello kae tak suwun aja ngecek podang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawang tambah manis bebungah yen kelakon nyanding setirane Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang atutut hati kepranan. ora mendung Ora mendung hatiku tanah saya tetap. ya Pikat mulut tengah bendong. Jas tenan sapa sing njaluk baju ngucatke bajing loncat bajing loncat kahastana aduh abdi lepat narosan tak tianggalna bajing loncat kaastana aduh kakang aduh iya abdi lepat narosan tak tianggalna kota sangka sarirat luas ikhlas takku watos karena kesel ngatos ngatos api tak emot hati pasindi pakai
Pripun sampun nggih? Wis padha kesel kabeh. Iki Pak Sarno ya kesel, Sirewang ya kesel, dulure ya kesel kabeh. Kula nggih pun kesel. Mila pangapunten ingkang kathah pargian suka parisuka ingkang gelar kalenggahan menika. Nah, kapungkasan semanten kemawon matur suwun sedayanipun pangapunten ingkang kathah ingkang wonten kirang langgengipun Wusana Asanti Jaya Jaya Wijayanti lebur ing pangastuti becik ketitik ala ketara sapa sing cidra wahyune bakal sirna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.